Logat Kitab Risalatus Syam halaman 37. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusanulan den sunakeun ba'da ing dalam sawasana salatul Id khutbatani apa khutbah roro li jamaatin kadue berjamaah lalil munfaridin oranana kadue salat ngijen ka khutbate jamaatin kaya khutbah roro Jum'ah pir arkanin ing dalam pirang-pirang rukun wasunanin lan pirang-pirang sunah wala fi syurutin lan oranana ing dalam pirang-pirang syarat pala yustarotu mangka orana den syaratakeun pihi ma ing dalam karone khutbatani al qiyamu pangadeg wala guairu lan orana saliyane qiyam wa yu'allimuhum lan ngawurukan ieu khatib hum ing jamaah fil fitri ing dalam lebaran fitri al fitrota ing zakat fitrah wa fil adha lan ing dalam lebaran adha al udhiyata ing kurban wa yabtatihu lan ngawitan iya khatib al ula ing khutbah kang awal bitisi takbiratin kalawan sanga sakehe takbir wasaniyata lan khutbah kang kaping 27 kalawan pitu wilaan hale nuli-nuli wapi luhalan utawi migawene sholatul Id bil masjid ing dalam masjid abdulu iku leuwih utama intasa alamun jembar ieu masjid pa indoko mangka lamun rupak ieu masjid pasohro mangka utawi lapangan abdulu iku leuwih utama wa yunda bulan den sunakeun an layakula apa arep yen tah oranana mangan bil adha ing dalam idil adha hatta yusollia malam-mala salat ieu wong wa yakula lan yen tah mangan ieu wong bil fitri ing dalam fitri qabla sholati ing dalam sadurunge salat wa yagtasila lan adus ieu wong ba'dal fajri ing dalam sausene fajar wa in lam yusolli lan sanajan orana salat ieu wong wa yajujulan munang ieu gosil min nisfil laili ing dalam saparo wengi wa yatatoya balan nganggo wawangian ieu wong wayal bisa lan nganggo baju ieu wong ahsana siabi ing leuwih bagus-bagus dodo te wong wa yadhabalan lunga ieu wong ila sholati maring salat pitoriki ing dalam dadalan kang sawiji pitorikin ing dalam dadalan kang sawiji wa yarji ulan balik yu wong pitorikin ing dalam dadalan kang sawiji akhara kang wawaneh wa yunda bulan den zunakeun hudurul sibiani apa pirang-pirang hadire bocah bizinatihim kalawan papae sibian sibyannya waman lan sing sapa wong la tustaha kang ora den pengeni iman minanisai saking wong wedon bigoiri toyibin kalawan orang nganggo wawangian wala zinatin lan orang nganggo papaes wa yukrahu lan den makruhakeun limustahatin kadue wedon kang den pengeni wayubakirulan esok annasu sapa manusa liyakhudu derpon nyentah ngalap ieu nas majalisahum ing pirang-pirang tempat dodoke nas wayantadirulan ngentaini ieu nas salat ing salat wayadurulan hadir alimamu sapa imam waqta salatihi ing waktu salat Id wa yajilulan ngage akan imam al-hudura ing hadir bil adha ing dalam idil adha wa yuakhiruhu lan ngahirkeun imam ha ing kitu ha ing yuk hudur ya. Berarti tah nu luhur pailan wa yukrahulan dan makruhakeun yuhuduru sobian gitu. Lanjut deui as-sholatain salat terus wa yuakhiruhu nya lan ngahirkeun ieu imam hu ing huduru sibian gitu ya fil fitri ing dalam idil fitri qalilan halik kedik
wa hukmatuhu lan utawi hukume ya'jilul hudur itisa'u waktin iku ngajembarakeun waktu. Itisa'u waktin tadhiyati iku ngajembarakeun waktu nyembelih kurban. Wa waqti shadaqati lan ngajembarakeun waktu sedekah. Wa waqti shadaqatil fitri lan ngajembarakeun waktu sedekah fitrah. Itu qabla sholating dalam sadurunge salat. At-takbiru utawi kilaiki ku takbir fil iding dalam lebaran. Yundabu dan sunnah kena takbiru apa maca takbir fil iding dalam lebaran id ing dalam lebaran likuli ahadin kadue saban-saban uang sawiji. Wa huwa lan utawi takbir ala kismaini ku teping eta serong duman. Mursalun sawiji takbir mursal wa muqayyadun lan takbir muqayyad. Pal mursalu mangka utawi takbir mursal wa ikutawi takbir mursal maiku barang la yutaqayyadu kang ora den qayyidan ima bihalin kalawan tingkah bal pil masajidi balik tah ing dalam pirang-pirang masjid wal manazili lan pirang-pirang tempat wa turuki lan pirang-pirang dadalan yusanu dan sunakan pil aidaini ing dalam lebaran roro min gurubi syamsi saking surupe serengenge lailate idul fitri ing dalam wengian rorone idul fitri wal adhalan idul adha ila ayyah-ruma maring yen tah takbiratul ihram al imamu sopo imam bi sholatil idi kalawan sholat lebaran wal muqayyadulan utawi takbir muqayyad huwa iku utawi takbirul muqayyad mayu utaiku barang den baca bi apa bihi kalawan ma akibat sholawati dalam ngiring-ngiringe sakeh sholat al mafrudati kang den parduakeun wa nawafililan pirang-pirang sunah yusanu den sunahakeun pil adha ing dalam lebaran adha pakot balaka man min subhin wit saking sholat subuh min sibhi yaumi arafata wit saking sholat subuh dina arafah ilal asri maring sholat asar bi akhiri ayami tasriki ing dalam akhire pirang-pirang dinane tasrek asala sati kang telu lil itibai karena anut wallahu a'lamu bissawab.